Ya ampun adik, ya ampun, ya ampun Edi Sawang. Tuk muno Allah batuk muno nong denggut mutis janggut munyatis but mureng apa but mureng iki but mureng apa oh rambut mu ireng jariku lho teko dhuwur mengisor iki lit mu ning apa lit muning lit muning ya ya ora apa-apa mula wae iso mblegak saya mblegak kuwi kuwi mburi tukul kuwi apa gegermu rak tukul loro. Tukul apa to? Aku ya tok demek kuwi. Lah apa ya iki nggo variasi. Variasi variasi ora. Daging kok. Nek maksudne nek delok sing arep ra ketok ya delok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhepno aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetakeni iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Biar aku sumuk tenan e. Hah? Sumuk Mbah aku dilapi, Mbah. Dilapane. Kuwi lho tisune. Ayo golek juga tisu kuwi mesake tatine yo dilapi. Sing iki lho. Kuwi lho. Sing basah ngono ora? Lah aku wis basah kok tambah basah yo. Oh ya sing kering-kering. Iki. Hoi. Sing ngenong lambene. Eh. Maaf ki lho. Sing empuk e. Empok-empok. Bocah keringetmu. Aduh. Lho kuwi-kuwi lho, lho dilewer ning ngiro. Kon pipi, kon ngiro. Oh, lha iya. Jagu-jagune. Kon janggut-janggut. Bocah kok isine kur banyu thok. Lho dilewer meneh medun. Heh. Medun janggut, Mbah. Wis ah, nggonku dhewe dilewer kok. Lah, lah tak lapi genti apa piye? Heh, tak lapi genti. Heh, dilewer di. Aku kan ya suka Sentolo. Nah, desa ini kuno banget jenengi Sentolo. Sentolo, orang nganggulup. Iya. Nah iya, tenang. Kupingnya ini pun lunas nggih pak. Apa nih? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku bi sesuk. Ayo sesuk. Wih lah, aku ini wis nyuwit anu kak ngawulo karena aku rak wis suwe toh. Nggih. Iya, tur dasarnya pendak bengi ya wis wayangan. Boyo sekali iki rasane njaluk bayar kan rapopo. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi? Aku budek kok. Unak tenan awas we. Emang wis tenan. Wo ya, syukur aku, alhamdulillah. Aku wong serius sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Omongnya serius. Aku ya serius jane wong iki. Memek diserius iki kok wah wis dur wah digawe becik ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira iki mau kan nyanyi. Aku ngenteni pak kamu. Kowe kok mbok nom. Durung rampung lho leh nyanyi. Aku ngenteni pak kamu. Eh lha aku ki pekaken dhisik gur tak anggo meneng ngerti ra? Eh kok terakhir mah tung gentak gentung. Ini ngapa? Iki wae lepas kotoprakan ya. Piye? Piye? Saya tau. Kowe tandha apa? Ayo ngono. Ya. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Sae. Sampean jujur, Mbak. Napa, Pak? Jujur. Kejujuran kula. Kowe jujur karo ngempet pilih ndi? Nggih, jujur mawon. Oh, pilih jujur. Dadi cara ditakoni luwih becik nyauri jujur ya. Nggih. Lah lek kowe muni jujur tak takoni wong krasa pipis sing krasa apine apane jane jujur. Piye lek kowe nyauri? Lah ya kowe ngomong pilih jujur. Piye to kok ngono pertanyaane? Yo, lek kemulan jan nganti dobel-dobel. Arnyusoh apa piye kok?
Kalau ngendi-ndi diblebeti. Pundi ping siji lho iki. Ah ning dawa banget ya kuwi. Siji tok. Ha iya. Oh, Janui mingkem. Ora gandeng. Engko nek kowe dunake ngono, kowe iki ya kleru ae omong. Tok bukan ndi mung siji tok. Engko nek sing tak duduhi aku iki. Apa tak kemel to? Kemel. Ayo siji. Lah iya. Kok le? Apa sih? Waduh gayane anggere mlejil kok. Apa sih? Sok cantik. Sok cantik. Rumah? Iya, Ani. Apakah kamu sudah ngaret hari ini? Ani. Sudah? Kamu perlu tahu bahwa aritku tukel. Jalan. Bakal hilang seneng muneng sampean ketoro ya aku apal lho iki jeneng gak tau duet dek ne romantis kiri. Romantis gundulmu lho lah nyapa nak gandeng lo keduren aku kaya ketek dek terus ngini aku ra iso mlaku dhewe lho mungkin itu bentuk malam ini ku tak dapat tidur wajah Ripon maksud to? Korsine jeblok.